Iya iya ya joget saiki ya kene ta Dek ta oh iya ha peteng dadak lelimengan gugah ati kang kebak pacoban ayo iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring amargi gesang kula pinjeng kados pundi benjing derek sinten mawi bapak sampun boten wonten apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu yo nelongso jroning batinku dadi anak yatim piatu dadak lelimengan gugah ati kang kebak pacoban ayo iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring amargi gesang kula badhe kados pundi benjang kula derek sinten bapak ibu sampun boten wonten langsung lele ayo besok bakal mulya nanti dalan kowe adol rosokan lurah kok adol swara iki apa ngemse apa mbambung ngono nggih boten namung lakon kok Pak Lurah ngaten nggih apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu yo jroning batinku aku dadi
Jas. Jas.